gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-rada barang dienggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu japa. Wah, cundha manik jeblok bertempur. Areng padha wae, sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Ngono nggih. Sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae Bathara Sapraptamu, Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan ana Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane kasantosan. Gareng kowe padha raja Sapraptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng nering Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora sampe lurek. Ora melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk Sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Gareng Padhararja Sapraptamu, pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturang semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake gareng. Nggih. Kuwi ana kawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja Sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, prayogakna Bagong. Nun nggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Senjaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap.
Punakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jiman panipin dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestripun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan. Teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa jekelmu melancang kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparakaken matur sinuwun. Iya wis tak keparake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuk bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepas kula nggih kula munjatuh kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jenyatanipun kula menika namung kawula alit. Jenyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kirangin tata krami, kirangin ngunggah-ungguh kula nyuwun sumenturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Baladewa dulekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Maragake matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Kowe mboten, Ding? Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kok Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tating kundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik cara. Hah? Urung-urung wis gawe tratapan. Kene iki lesuan wis diati-ati. Kene meng omong Petruk lara kok kene apa sira balik koyo. Sabar.
Hah? Wong urip nang alam donya ki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Zaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awang di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih dukun niku pun ditropong nggih. Napa jenenge kok? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Anjen kurang ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok ki direm kampas enteke gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek nggih telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek ora-ora terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben bolanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mata. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan
Bangun Candi Sabtoarga. Bangun Candi Sabtoarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Halah. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpangke tenan iki. Ngaku ora? Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming Drancang Seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam pira iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodho. Kira ya men. Kabar mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane Truk. Akar mulih ta Truk. Saiki mulih aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang araku Kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men salamano Oskarimano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayo kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluke rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo-monggo sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero beteng sing kandel Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati. Mangane kelangan Petruk luwung Bagong mati teneng Ndrawati kula lakoni leganing atiku. Setyaki bono timbalan. Kowe arep ngopo?
Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemerungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mangtantang ki sirmu piye? Semangkean kowe. Dumesekno pati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sarek, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ha ngono kok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora wis sencake kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna Bagong. Ngajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana wong kentir. Lesmana wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli. Gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Bong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rata barang dinggo. Angkene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe ngene piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nah anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina iki ndek anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndrawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndrawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndrawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Rantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngarepe Rantawati. Saiki ngene wae, digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Rantawati. Dadi iki. Wes gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Metu japa. Cunda manik jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntang, Reng. Carane, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Rantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang.
Monggo Durna gawe sayembara. Upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak batumu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep lamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ni wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkeme sapa kuwi muni kaya ngono. Sapa sing aran nantang Baladewa sapa? Sapa sing aran nantang Baladewa to? Diar kowe. Semane gawe masalah. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaeke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis ki muni. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono karwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis wae. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo guys. Kula sing nantang. Lho, kowe mane karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi? Mamane wong eder kadedean. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedean sampeyan pasan bareng boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten yen dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandrakumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke ora ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kon sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing mitung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Oh ya klembak-klembik kok. Ah, padahal ora. Pokoke Urantawati raup kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng. Piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong ngestaken dawuh nala garing 10 aja gawe kapitunaning para kawula ngestaken dawuh Bagong ngorek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah entuk jago siji meneh Setyaki wonten dawuh kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Ih rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye?
sengit ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi ngrubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngeyel kok. Sakarmu iki wangi Bagong, sakarmu ora sakarmu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya sing ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek ora. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Kono kawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Moh. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbol. Ya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Ora ketrucut e. Kena yo, ya. Wong angin kok digiring iki. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Lagi kore tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Anane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, nun, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kulawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen rani wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, nun. Tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinu Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinu Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Apa meneh ming matur Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngayal. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo Bagong.
Bopo Menemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nonton aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong nyemajeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sanjahipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu kewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Krantawati aku Setyaki kewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Menemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki nggih ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik? Ha iki lekake yo mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cacili nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Menemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange. Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae, iki kok tronjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Mane Ndara Setyaki disaut cek diduk karo alun-alun. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki boten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku memang kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lak dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong, padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngawur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karakat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan mriki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot nu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye?
namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menawa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Nggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun pengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sawenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negari Astina, munjuk atur sampun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandrakumara njaluk pamit Kyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman kita kaya Prabu Baladewa ya. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kok mrene. Teng apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, iki ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku beje. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Nek ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora sendak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Nek nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani lho. Iya ya. Lali aku. Sampun tak pun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Wis katon padang Kurawa wis lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndarawati pagrana ingkang bibet
Aja nganti ana ing Kemaraja saka sela-selaning Garu. Mriki wis tak kendhang. Kon Kakang bakal nunggone Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho wis tak kendhang monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Gapurci. Wasisaning Ubatara wayah tur jagat. Yayi Jaya Sudirga, apa Kakang Jaya Lengkara? Sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara ya. Semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi, Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Randrajamala. Abebantal buta sarimbak. Panjen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebulana Dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganipun Kakang. Yo, Kakang piye? Negara Pulung Kedah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kalukeng rat jagat persasat keberbeken marang ngumandangi negara ing Pulung Kedah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang maring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ing dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdane dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra Satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan yen pancen dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Kedah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wontene dawuhing dewa mencetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dal. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Sihat lan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibaya marang negara ing Pulung Kedah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan juwananing para kawula sanegara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi Jaya Sudirga cumangkah kanggo sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur ketuk rumembak penyu kang kumambang ing walatal
yen to pancen kaya mengkono dawuh Kakang Jaya Lengkura ora bakal bisa selak amung mastuti dawuh sesumbar lindho bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang wadal Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara piye eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan tari iya Kakang mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan iya Kakang ngambah Dirgantara goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa katon ngarep iki wis samudra ing ora katon kaya ora ana watese nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran ngene prapta ning tanah Jawa Kakang Jaya Lengkara tak dherekake ayo Yayi Jaya Sudirga ning Truk kowe krungu ta Truk diwaca aku omong oke-oke kowe ora krungu hamus prang iki mau Sri Prabu wali Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra nah Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petra nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi Tru nah kowe saiki nek lara ngene arep goleki senjata cakra piye apa kok anakku meneh atur sikilku teklik iki wetengen bukan mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe Tru piye iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Tru. Saiki kowe omong ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem ngomong ya lara ning terus ora bisu ngono iki, Tru. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa sate bruto apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah apa bebayu putra, kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa?
Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning piperbok wae. Kowe tau ora ana wae. Wis. Mulai kaosku tak trumke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo tak terus. Ora meneng wae ana tak terus. Omong apa ta apa. Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa telake wis ketukuran jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Guru. Tiba padha-padha. Sing Durawati ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tang. Tangkir tang katong Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yuk. Aku ora kuat tangi Kang. Ha piye? Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono Kang. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tae kaya ngapusi Petro ya atine ngapusi adi-adi. Plotroke kathoke Gong. Aja wong loro diplotroke kathoke. Nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Ngene kok sedan. Mbok Ben, modar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso kok gering ora. Nengke wae yo. Padha bong wae omahe ora iki. Nek Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jama-jama ora. Nganggrek bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wigir ringo-ringo. Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Janeng ya ning talaga kadilanen. Sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak ning kari kowe to, Petro. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus klekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimane urip. Nodi ketrimane urip nek pancen Petro iki dikasih karo sing gawe jagat mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu Wrantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya
tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teko. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten rayetna semuriris.